terakhir pamrutanipun kejagakan Mbak Jayati, ada Jambu Alas juga ada Ngidam Jemblem. Oke, salam al artisnya bersama Ngesti Miyose W Mangsi. Ojo gandulan, ojo Warna he ha he. We ha we ha. Terus keringat meremuat guyune nelongso kasih sayangi najan silat tanteni rapae bodohmu tak siling sisa-isa tak baleni kelingan manis yang sewe ning aja lara remuat guyune nelongso rasane ngati rasane ngati yen aku ra bakal melu duwen sing duweni kewan Rana Jaya Audio itu Ngesti Music yang walas kulite ijo sing digagas rong duwe bojo ada gula ada semut urung rapa aja marego sumpah ning pati yen kelasi dadi kawi kate ngati ora bakal luruh gati walas sumpah kulite wis janji arep sehidup semati orang arah seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni aja nganten walas jo manis rasane najan rapa tanteni pedote Sayangi wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno Aja ngandel. Nelongso rasane ngati yen aku ra bakal melu duweni la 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 la. Yang terakhir ada Ngidam Jemblem spesial kejagakan Bapak Jayati. Terakhir ya Mas ya, ini Ngidam Jemblem sugeng midhanget-aken kejagakan Bapak Jayati sak keluarga. Monggo. Yo! Ah. Mas,
jenenge jemblem jemblem ku jemblem wis support tak iman masih padha ngilar jemblem aku super kabeh wong padha ngiler jemblem ku super kabeh wong padha ngiler yo yo RC yo wow ayo Cik Santi yo ayo sur bawah Kosek aku kepikiran jemblem sing ngendi mas asing kuwi ngendi mas moto ora ngerti pancen ra ngerti mbaya aja jemblem sing kembal kuwi aku nyidam jemblem sing ngendi mas asing kuwi ngendi mas pancen ra ngerti mas mbaya aja hop jemblem sing mbok kembal kowe iya cek terima kasih Oke, akhir dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.